Engke pamit pura melu yasinan kemangken delok jajane apa? Tak golek ya ngono melu yasinan warung makjul mesti dijak melu wae. Mas apa mang? Sulis. Lho nek nyeluk piye? Enggak. Mbak Sulis iki dipangan Mas Tapa oleh? Oleh. Semangan purung mengke? Urung wis dipamno. Melu yasinan to ki mengke? Ya ngono. Ya ngono lek wae yasinan kumpulan-kumpulan. Lah kok akeh men ki isine apa iki? Rambutan sapa neh ndelok kuwi nek tas kuwi ndajal didelok. Oleh dobel wong sitak Mas Tapa ngono to ki mengke? Mbak Sulis domongi ngono to? Wis sitak kon wehne Mas Tapa ngono. Dia oleh loro. Itu nek macul. Dikawani tidak pada Mbak Sulis. Ya coba delok isine apa, dibuka. Dipangan. Nyapa kok nyuting kono? Wayahe nyapa? Turun. Wayahe apa? Apa kuwi jenenge?